sungka cekok hati ngancik dina garadi Nenggelis suarane uluk-uluk neng kumaha damang neng piye saya ora ngerti Deyan atur nuhun neng bablasna ini bajing loncat. Iya, bajing loncat. bajingnya Iya, bajingnya. bajingnya Iya. urang baju urang bajing urang bajing ini apa urang teh Orang teh sing bajingan. ya Kalau kan Banyuwangi bareng nyambung. ya bajing loncat Desarengan Mayangkara dan Niken Api nah semoga film Nenggelis lincah malah geblak. Lah iya, jan. Sing bener guluku pedhot. Ora kok gulune Bambang sing pedhot. Gulune Bambang ya. Umpama bisa akan gaya lintang kepengen dapate aku kecapean seharian cari
TK ngopo to jane? Pucuk, pucuk, pucuk. Rane gandeng belam yang Turu sore-sore lho, Dik. Joget apa? Apa itu tadi? Joget sablang. Basa sablak lho. Sablah. Sablang. Sablang. Oh, ciri khas kono. Iya. Luar biasa ya Luar kabeh. biasa, kabeh iso jan ram aku. Multi talent. Multi talentan. Suarane tinggi suara apa ya aku. Ya kuwi Seblak maksudku. iso. Sablang. Lah iki ora ngerti. Ora ro. Sapa? Aku lho muni seblak. Sebelah. Seblak. Lah iya sebelah lah kerupuk dikum kae to. Wis sebelah. Lah iya sebelah kerupuk dikum kae to. Lah ya. Ah, iki disapa dulu sing ana dalem nok lumantar YouTube iki akeh banget. Para tamunya kan juga udah ganti. Oh iya. Sekarang sudah mulai full lagi. Full lagi. Iya. Tamunya lunga teko. Ah. Diatur ya. Lunga teko. Apa ngocek murane. Ya, tamunya kan lunga teko teman. Alhamdulillah, ki mau dhewe awet jam 8 isuk. Sampai jam 4 sore. Ya, alhamdulillah. Kaya doyong-doyong. Oh, tidak ada. Mayangkara itu full energi. Full energi. Gimana semuanya masih semangat apa enggak musisi-musisi? Semangat. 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 Semangat dong sajane wis cemepak ya toh. Soto. Soto, bakso. sate. Soto, bakso, sate, gedang, semangka, jeruk, anggur, Jan. Kabeh as. Asdung. sosis jeneng kene iki no Mayangkara krune apa jenenge Mas? Kepomo uripe. Oga apa jenenge? Apa? Piye? Ayo. Adewe kon translate Apa iki. jenenge? Piye karepe piye? Cacah iki lho. Nyapa? Apa jenenge, Mas? Lah ya kepomo. Oh, dudu kepomo. Mulya. Kopen. Lah ya padha karo kepomo. Lah Ya ora beda. Lek kepomo iki kaya kebetulan apa? Ala wis ya, heeh. Kopen. Masa enak kata-kata kepomo uripe, lah masa kebetulan hidup. Hidup bukan kebetulan. Ayo nyanyi. Apa? Nyanyi lagune Banyuwangenan maneh. Apa neh? Sing lagi ngetren apa ya? Itu yang lagi viral itu. Yang di apa? Bukan. Adewe kon translate neh Mas adewe. Sing Apa? piye karepe? Grigis. Sing kuwi lho. Kokong semo grigis. Apa? Pokong semo. Sing sampai lagunya go internasional itu Ya, yang Our dipakai Baby. yang Niken dipakai Our sama Baby. apa itu? Bule-bule. Bule-bule ya. Aja meneh kok lagu Aku Kokong. nyapa kok lek ngomong angel.
kalau separek sing ngene wareg iki berarti gak usah dijak. Openg mau anu salahmu gara-gara paling luwe ya openg ya. Ora maem ya. Mangan. Ya engko dadi pundutne. Sapira? Bokong semok iki masak tudi. Bokong samono. Mau aku bokonge lek sakmono. Sampeyan njaluk. Pokoke ngedodu sak tengah lho pokoke. Bokonge pindah kene. Punok iki jenenge. Bokong semok. Bokong sapa semok rambut disanggel sanggel ya wong cocok. Bokong semok. Bokong sapa semok rambut dikelong dikelong mere. Sapa piye kebarkah mesti ngakong Anu joget bokonge kaya bangsong. Aja bangsong kok. Bangsong. Seksi koyo ngono. Seksi. Jan Kok seksi kok tampah. koyo gitar Spanyol. Ya. Kayak drum. Kegeden ya. Ya ya. Wilek. Terima kasih Mbak Afi. Ada Mbak Rimpi. Rinti apa Putri? Mbak Rimpi, Mbak Rimpi, Mbak Rimpi. Bokong semok lagu sing trending ya. Saiki nek sing trending maneh ya toh? Ya, apa? Apa titile? Bambang Pedot. Heeh, Bambang Pedot. Bambang Pedot. Gulu. Lah iya. Lah ya gulune Gulune Bambang Bambang Pedot. Lah iki jenek ketutupan gajah. Lah ya Pedot. Ketutupan Pedot gajah. kan gak gulu. Ketutupan gajah. Masih apa to Mas putih-putih? Malah mbok ilake malah. Tak ratakne. Malah mbok templek. Aring-aring makar kediam campur sawi. Nah, kering mulih Isun dikiri. gedang rojo satundun dipangan codot. Timbangan dengar gulu Bambang Pedot. Nyapa gak gulumu itu? Nyapa? Sing bener guluku pedot. Ora kok gulune Bambang sing pedot. Gulune Bambang ya. Hah? Ya aja dhuwur-dhuwur kancane mendelik. Mati engko Rimpi, tindekne sikok, tindekne sila. Menadamu kuwi ora dhuwurno ya ora gayeng. Dudu Dudu watu. watu hang diarani krikil. Pasir. Ya ya. Pasir. Watu krikil keri ana ing Pasir. Batu kambiang keli ono. Kambyang. Kambiang. Kambang. Ya kudu Watu nganggo kambyang. keli ono ing pinggir. Buru ketemu awal langsung naksir kali bengan kaya kelangan keli apa? Kelimengan. Keli menyan. Ali menyan. Apa? Kelimengan kaya kelangan pikir. Pikir. Nah, Kelopo arane geliku. kelipekan. Oh iya ya. Diporo dadi pitu. Ya, Iso Mas aku Iso nyapa. ya. loro ta? Ya. Apa melu gulu pedot. Gulu Riko Pedot. Aku itu guluku. Ya nanti gulu iki anjene. Duwe iki ketutup baju. Duwe. Jane joget mere. Oh, iya. Ngono ya. Iya. Mas Bambang yang puantes ya. Wah, jujur. Nah, Kamu lihat gak betapa banyaknya tamu? iya, semakin sore semakin membeludak. Warga masyarakat sama bersama. Oh iya. Sebelah kiri full, kanan full. Ini mertandake panjenenganipun Bapak Rukimin. Orangnya tuh grapya, dermawan akeh sing ndongakne ya toh. Ya. Ya. Tur Pak Rukimin ki nimbali Mayangkara ora gemen-gemen. Endi lho Mayangkara ora nek ning kene. Lah pentingnya nek fotomu lah ya wis. Nek entok jane. Ya, Gak ketutupan iki ketutupan isore. panjenengane kepengin maringi lelipur, Apa? nyugata tamu undangan dan juga warga masyarakat lumantar iya. Mayangkara kuwi ket esuk mau sampai yamun iki no. Heeh, Berarti bener. kan beliau itu orangnya
totalitas Tanpa batas. orangnya tuh dermawan juga. Iya. Nah itu pahalanya muga-muga sok dicatet tinggi sanggup besok. Amin. Matur nuwun ya. Mbak pilih enten pamundutan Bapak Ibu. Nggih, semoga. Wong-wong padha umek mergo le antri dahar saking akeh tamune ya ta. Oh ini ada yang. Oh ini gini. Nggih. Buki wong rewang no. Wong Bapak Arep ning kok rene ya. Ora. Oke, selamat malam. Selamat sore. Kalian Pak sinten? Mudi. Nggih, nggih lagune apa, Pak? Cinta, nggih coba lah. Oh, nggih. Oh, Pak Rukimin. Pak Rukimin, utusannya Pak Rukimin. Ya. Nyuwun pantun cinta karo Jambu Alas. Mantan cintai nggih. Dangdut. Dangdut, apa Jambu Alas mawon nggih? Nggih. Kuwi Batra Cinta. Pantun cintai. Banyak bunga di taman, hanya satu kupidu. Banyak gadis perawan, hanya kamu ku tunggu. Wis senengane Pak Sun Gondrong.